Muda kreatif. Semakin aktif. Asik. Oh, asal. Ada Neng Silvi. Iya mas. Mas Gucci. Mas Guru. Mas itu takut. Tak simpen ning ati rasa tresno iki mung siji sliramu kapucenku. Duh kangen atiku ra ono tambane sliramu kang bisa ngilangake. Sedih aku mas.
Beta Mas Kitut Kitut Ayo Mbak Cindy. Kita kreatif makin aktif. Iya Mas Mas Guci Kadung riko ngerti tuluse welas hang ono ring dasar ati iki sing kira riko teko ngelarani natoni hang koyo ketiki nyecor riko pujar taline walas hang seru sing set isun kundali samemburi kopu yang sio-sio memerga ngare walas hang liyo Kita kreatif makin aktif. kita kreatif Makin aktif. ada kita
Pita Kreatif. Mas gitu. Pita Kreatif. Asoy. Ada Mas Kidut di sini. Kidut Lovers. Saiki sih ono tresno sing tak joko, nanging kabeh rasane wis beda. Sakwise kowe teko ngobati loro, jebul tresno jalaran saka kulino. Nalikane pertama ketemu adem ayem hatiku, nalika aku ono ning sandingmu. Esem guyumu gawe tentrem hatiku, sepurane aku tresno sliramu. Yo ora nyangka rasa iki iso tresno, aku sadar atiku ono wong liya, nanging kabeh rasa iki nyoto wis iso gawe tresno. Makin aktif kudu no. Yo mas, saiki isih ono tresno sing tak joko, nanging kabeh rasane wis beda. Sakwise kowe teko ngobati loro, jebul tresno jalaran saka kulino. Nalikane pertama ketemu adem ayem hatiku, nalika aku ono ning sandingmu. Esem guyumu gawe tentrem
Minggu esok ados ruput gas tipis ning resepsimu nyekseke ijab kabur bojomu statusku mbien pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijo pras menang sakno ya mas Kita kreatif. yo Makin aktif. Ayo goyang. goyang mas taknya di sini nih loh Lagunya sedih kan? Iya kan.
BT Kreatif. Cerita sing paling lanang nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing kowe tambah loro wong tuwa ono koyo ora ono nganti
piye? Sepurane sing akeh salahku oke ya. Oke tenan. Oke. Wis gak percaya aku ambek dirimu. Sepurane pokok ya. Tresno iki karo kowe wis karep peperangan. Rasa iki aku sentuhan. Sekono sepene aku ngapusi kowe di belakang bermain dengannya. Berselingkuh toh? Kabeh iki pancen salahku. Wis benjani janji suci iki. Nalekno aku golek pengganti sing iso ngrekani awakmu. Ojo ngepoti aku, aku gawe bukan nanging ati ra iso ngapusi. Eleh. Ayo. Jujur aku ra iso kudu milih sapa ning atiku. Kabeh sing tak tresno pengapuranan aku wis gawe kelo atimu ninggal tatu sing wis kadung jero. Semua akan peret pada masanya. Tapi saiki aku tenanan po. Ora percaya. Ya Allah. Kamu suka selingkuh kok. Titik. Beta kreatif. Ayo mas. Ayo mas, ayo mas, ayo. Gekon kersane do kang mas. Aku lilo lan
Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana tineng liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane. Kita ganti. Makin aktif. Aja Jauh sabar ya. mikmu kok dua mas? Enak juga. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok poco tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe Sabar ya. cintaku mbok yo sampun leh nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu emanen paras ayumu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen
Aku ra mundur de teko atimu masih yo sandaya ra restu iku koyo tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa Beta Kreatif. dalam Sena wis panggara mundur belas aku Ojo mundur-mundur. Mas. apapun halangannya terabas. Oke. Mas, aku pengen cerita Piye? tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku bersatu. Kancamu marang aku, kowe bakal berjuang. Wanging aku marang sliramu, ojo sampe salah dalan. Wong tua bisa apa? Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae mesti makan saya. Aku yakin Gusti Allah bakal sayang. Amin. Panggah los Bapak ya. Jadi aku berusaha banget. Aduh, Iya. Kondomu marang aku ala katir kowe padha berjuang. Wanging aku marang sliramu, ojo sampe salah dalan. Ayo sama masih yo sandaya ra ngerestui koyo tepung kanji nang ndur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa. genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae mesti makan saya. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae mesti makan saya.
Koyo lebu keterang angin miber semampo ketablok ana reng pematarane atin asoy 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 beta kreatif justice Thanks, Mas. Ketiki ison yang mula ketiki paran anane sing duwe paran son sing duwe son pasrah biae sedih mas
aku marani. Aku sadar dolanan hati. Ngapurane sayang ora tak baleni darani hatimu sing suci. Ngapurane aku wis gawe loro hatimu ora bakal tak baleni lakuku sing koyo iki. Matur suwun bisa buka hati. Aku janji karo kowe tekan ing pati. Ngapurane sayang ora tak baleni darani hatimu sing suci.